Mestinya ku tak harus mengenal dirimu. Oh, mestinya ku tak harus mencintai dirimu. Oh, sakit yang ku rasakan. Jam rokokan, rok sukun, malah itu sukun. Oh. Wah, rokok tangan angin dah. Orang sopo iki? Loh. Tam kira kenapa ya? Re nunggu. Saya telepon. Kita sama kita murung, kita putih kenapa ya? Sudah. Mau lagi patah hati. Patah hati masalah apa ini? Masalah cawe itu mau. Bro. Cawe itu ke dilarani hati karo cawe itu. Iya. Masalah. Iki cah lanang lho, men. Maksud goro-goro dilarani hati mbek cawe itu wae kok. Ngene. Lah piye niki kadung sayang ndek. Ra lagi. Bisa. Ini loh, dalam sebuah hubungan, misalnya ono masalah, itu gak mungkin rano penyebab, loh. Tetap ono penyebab, apa kowe kurang perhatian, kasih sayangem kurang, apa kowe selingkuh, tapi ora kabeh. Ya terus. Yo ngene ae yo. Intine kowe iki sabar dalam ngadepi masalah iki, ngono lho. Aku pacaran karo dhewe wis suwe. Kabar ku tak entekno karo dhewe. Tapi nyatane opo? Dilarani koyo ngene. Menungso ora ono sing ngerti betapa sulitnya menahan rasa sabar ini. Mung Gusti Allah ini sing bisa ngerti betapa sulitnya menahan rasa sabar tanpa banyak bicara. Iya aku ngerti iku, jenenge menungso. Iku tetep ono wates kesabaran. Neng iku mau balik ning awake dhewe ngono lho. Balik ning awake dhewe meneh, karek awake dhewe iso ngadepi ora. Iso tetep kabeh tak lakoni, Mas. Lah iya iso tetep nahan rasa sabar iku ora ngono lho. Aku yo ngerti perasaan koyo apa. Aku ngerti atim dilarani rasane koyo apa. Aku ngerti iku. Aku wis tau ngalami soalé. Aku yo wis tau ono ning posisi ning awakmu ngono lho. Wis tetep sabar jenenge masalah iku tetep ono solusine. Ora awake dhewe ngono lho. Karek awake dhewe tergantung awake dhewe gimana cara menyikapi suatu masalah iku ngono lho. Lah solusine piye? Wis koyo aja dipikir gampang. Ngono tak kei solusi yo. Saiki aja dipikir jerawat wis gudi-gudi ngono kok. Iki jerawat gudi loro ngono. Lah carane ngilangi piye ini? Carane ngilangi jerawat? Disayang. Kok iso disayang? Lah iya lah sing disayang biasanya gampang hilang. Luka darimu hilang tenan. Lho, nek iso iku bertahan, nek iso pertahankan dia ngono lho. Kecuali nek gak iso, lepaskan. Lah kira-kira iso dipertahan apa ora? Lho, nek aku jane pertahan, tapi dene sing lunga. Lho, mosok ngono. Yo intine iku mau, nek iso dipertahan, selama iso dipertahanno, pertahanno, tapi selama gak iso dipertahanno, tinggalno ngono lho. Saiki nggo apa sih mempertahankan seseorang sing gak patut dipertahankan ngono lho. Mas gak salah. Yo aja njuk kesimpulan dhewe kuwe. Ya piye? Ya mungkin karena ada sesuatu. Nyatane wonge lunga. Lah ya mungkin karena ada sesuatu mungkin. Lah terus iki pengen piye? Keke intine iku pengen piye? Insyaallah nek iso aku iso ngekek solusi, tak kek solusi. Piye solusine? Lho. Lah iya pengen iki piye ngono lho, kedepane kowe mbek pacarem iki pengene koyo piye ngono lho. Yo pengen yo sing luwih apik meneh. Luwih apik. Sing tak pikire, sik. Tapi nek dhekne wis lunga piye kon balik nang mang ora iso. Yo ngene, nek ancen dhek lunga, ben lunga. Sing arep teko, yo ben teko ngono lho. Saiki ngopo sih?
mempertahankan wong sing koyo ngono, sing jelas-jelas meninggalkan kita ngono. Lebih baik menunggu seseorang yang akan datang menyebut kita, menghampiri kita ngono. Gak arti sing liya berarti. Yo intine ngono, aja kok terus mempertahankan seseorang yang tidak patut untuk dipertahankan ngono. Lunga yo ben lunga. Ya lunga ben lunga, sing penting awake dhewe iku fokus buka hati kanggo wong liya ngono lho. Bro, lah piye nek ra ngono? Masuk. Lah saiki nek pas intine aja sedih yo lek. Ya wis aku tak balik sik yo. Apa ning ndi? Mulai ini ki daripada ini ki wong sing tak sayang malah saiki ngilang. Sik, aja mulai sik. Ono apa? Iki ngene, Piye piye? intine ngene. Wong sing bertahan Yo. kuwi durung tentu iso mempertahanno ngono lho. Lah sedangkan wong sing mempertahanno kuwi wis mesti iso bertahan ngono lho. Ya saiki sing nek kirane wis gak iso mempertahanno, culno. Entenono wong sing arep teko ngono lho. Yo wis. Ya wis ndak mulai. Losdol. Losdol pokoke. Masau nek. Cah lanang ki bebas yo. Yo. Los pokoknya. Los pokoke los. Wis tak mulai sik yo. Ya wis. Sore. luka darimu. Cah zaman saiki Dik, apa meneh cah lanang dilarani kok sampai koyo ngono. Apa ancen dhek kurang perhatian, kurang lembut dalam menyikapi seorang perempuan ngono lho. Iki ngene, tak ibaratno kembang iki lho ya. Seorang wanita ibaratnya kembang iki. Nah. Lah kembang iki nek disirami terus dipupuk, lah diperlakukan dengan baik, diperlakukan dengan lembut, dengan penuh kasih sayang. Dia tumbuh ya apik ngene iki ngono lho. Ora kok terus diubahno los-losan ngono kae ngono lho. Wah, ya wis lah timbangane melo-melo ngelu mikir Sufyan timbangan ngono. Wes. Mestinya ku tahan